HP anyar rek. Sanggo foto-foto iki. Ora murup iki piye lah? HP anyar ora murup. Bodoh iki baku le ono iki mana lu. Jajal tak gunane sodro lah rek nang iso dene. Biasane dene iki sing pinter. Tengok iki. Nah, apa yang bukan yang itu? Benakno HP gua. HP anyar ora murup iki piye iki? Iki yang gerbo apa yang murah? Wah, lambemu. Oh, benakno ah. Ora iso tenan aku iki. Iku gorene. Iki lho ya. Iki. Ya. Iki kok gerbo penyedak urip, Pak. Urip dak mlayu. Dian. Murup maksudku. Oh, alah. Oh, iso murup, Pak. Weh, iya. Nek ora kondang HP ku. Iya, kondang, nang kondang buah. Wah, rayumu amblek iku. Weh, aku warai ya, ben iso carane mlebu dana sosial lho. Dana sosial apa lek? Alah, Kowe yo aneh-aneh ae. sing foto-foto iso didelok wong sak donya iki lho. Dian, media sosial ngono. Bener nek capo kok kowe iki. Nah, wis pokoke sing iso mlebu ning online iki lho. Iya, kowe didol ning online. Oh alah, cangkem asu iku apa?